Boten kok innal hasanat yudhibna sayiat, tapi innas sayiat yudhibna hasanat. Amal sing elek-elek jumlahe 5 ton iku mau teko apa ae? Jumlahe elek 5 ton iku mau linak, lilur, linggo, lico, lirat, likat, litu, liti, liju, liwo, liceng. Iki apa iki? Linak ngaku Islam entek ngamek kurang golek lambe sak tumang sampai sak pucuke merang tapi kok lali karo sanak. Lilur nomor loro lali karo dulur. Saking eleke wong sing satru karo dulur iku lek kapan mati Rasulullah gak gelem nyolati lho. Temenanan kandhani yo. Saking eleke tahu Rasulullah yo badhe nyolati jenazah takon, iki aku krungu biyen gak akor karo si fulan. Saiki wis akor apa durung? Dereng ya Rasul enek sing ngaku jujur ngono. Akhire Rasulullah mboten kersa nyolati, balik kanan. Uang sing gak akor karo sanak, gak akor karo dulur iku nemen eleke sing paling cocok didadekne urup-urupe neraka. Termasuk golongane faminhum zalimul linafsi nganiaya marang awake dhewe dikandhani yo. Nggih Pak Bu. Linak, lilur. Linggo lali karo tangga. Iki kualik nih. Karo tangga cedhek lali. Masya Allah, Bu, Bapak, moga-moga teng Slambur mboten enten nggih Pak nggih. Karo tangga lho gak akor pisan, lali karo tangga. Lico lali karo kanca. Aja. Lilat lali karo salat. Aja. Pak Bu, kaya awak ana sikile, ana tangane, tapi gak enek sirai. Nggih. Kepalane amal ya iku salat kok sodor salat likat ojo sampai lali karo zakat iku lali karo zakat iku lek sugih kok lali karo zakat wuh dadi intipe neraka kandhani yo nek melarat ngono apa sing dizakati wong jane gak enek dipangan sak bendine sering kurang untung kendil gak guling. Nggih. Ya gak usah zakat ya kapan sing melarat. Nek sing sugih, subhanallah. Pak Bu, ojo ngantek lali karo zakat. Wong sing lali karo zakat iku hukume luwih jahat ketimbang kuto utorik. Nggih. Wong sugih sing ora zakat iku hukume luwih elek ketimbang jambret. Begal dalanan. Kenapa kok ngono kok luwih elek ketimbang begal? Nek begal utawa rampok sing dirampok pada umumnya adalah orang kaya. Nggih. Nggih. Tapi nek kapan wong sugih sing ora zakat sing dirampok justru malah wong miskin. Mestine ditulungi malah dirampok. Lho dikandhani yo. Litu ojo sampe lali didik anak putu. Soale makmure agama Islam yang akan datang mungkin 20 tahun, 25 tahun yang akan datang menika tergantung anak putu kula panjenengan Pak Bu Kang Codik. Nggih napa mboten? Ramene masjid, ramene madrasah, ramene musala, ramene langgar, ramene tempat-tempat pendidikan Islam menika jagakno anak putune umat Islam. Bolak-balik mati uripe perjuangane agama Islam tergantung anak putune umat Islam. Nggih napa mboten? Lah iya. Lek ngono aja litu. Lali karo anak putu. Lijo aja lali karo bojo. Gak oleh lali karo bojo. Kalaupun sampun sedo paribasane mbok menawa ana sing rondo. Heeh, lah iya. Ya kirim ana donga, wong jenenge garwa, bojo. Nggih, Bu. Dikirimi donga, dikirimi tahlil, minimal Fatihah, ngono lho.
syukur nek gelem ngekholi, gelem nyelameti, apik niku kandhane yo. Pol apike wis telah. Mbok tinggal rabine, gak apa-apa, tapi yo slamet tono. Wong jenenge bojo ae. Nggih Pak, nggih Bu. Ngono. Pun lijo. Liwo. Lah. Aja sampe lali karo wong tuwa. Luweh-luweh wong tuwa wadon. Ibu maksud kula niki kan hari ibu. Ya Allah, jasanya besar sekali ibu niku. Tempo kami lahir, ibu yang bersusah, ayah bingung tak karuan mana tujuannya. Sanak dan famili sama menghadiri, banyak orang datang mengandung belasnya hati. Masya Allah, nalika ibu ngelahir nih, bapak nih bingung, bapak matau bayu rotok kono kongkon jukune banyu anget keliru kecap diotong-otong kongkon jukune bantal keliru ungkal. Oh ibuku, alang siksanya tak dapat aku membalasnya. Ibuku masya Allah berat, wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Nggih Pak, nggih Bu. Mula nek kapan enek anak kok kumawani marang wong tua, luweh-luweh marang ibu, swarga tutup neraka ngablak bakal digagrak kabang kores kala jengking temenanan niku. Dikandhani yo. Ojo sampe liwa, ojo sampe lali karo wong. Maka dari itu, janganlah sekali anak menyakiti hatinya orang tuanya. Nek ngono aja pisan-pisan dadi anak sing lali karo wong tuwa. Ojo sampe liwa, lali kirim donga marang wong tuwa. Nggih Pak Bu. Iku nek kepengin selamat, gak sida kejlungup ana neraka, tapi fahuwa fi isati radiyah, bakal diridani dening Gusti Allah. Ridallah fi ridal walidaini wa suhtullah fi suhtil walidaini. Ridone Gusti Allah mergo tergantung oleh ridone wong tua loro, semanten ugi murkane Gusti Allah tergantung karo murkane wong tua loro. Gak oleh liwa lali karo wong tua. Sing keri dhewe ojo sampe liceng. Liceng niki ojo lali karo dalan sing kenceng. Anggekmu apa? Aku yo ngerti lek dinteni. Tenanan. Maksude gak lali karo dalan sing kenceng iku yo napa? Selalu nyuwun bimbingan teng Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah Gusti, kula niki mbak-mbak nompun Islam kawit rumiyin. Ya Allah, mbak inggih panjenengan tedhai teng dalan ingkang kenceng inggih menika syariate agami Islam. Ngono padha karo nganiaya marang awake dhewe ngantos Kanjeng Nabi cuci tangan gak iso nyafaati. Lah wis ah. Ya apa didadekne urup-urupe neraka jahanam. Walaqad zara'na li jahannam katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun.
walakot zarokna li jahannam, mesti bakal tak delep delep pake onok telengi neraka jahannam. Ini kudawai Allah. Kenapa kok Gusti Allah ini kereng temenanan? Sing salah iku justru menungsoni. Lahum kulubun, dipun paringi akal pikiran sing boten gendeng, boten edan, boten kucluk, boten sentir, boten kentir. Tapi akali justru disalah gunakno malah kanggo ngakali kancane. Na'udzubillah. Gak iso bedakne antarane sing kenek karo sing ora kenek, antarane sing halal karo sing haram, antarane sing elek karo sing apik, gak iso bedakne. Seakan-akan akale muspro gak enek gunane. Akal pemberian Allah niku lho derek. Nggih Bu, nggih Pak, nggih Pak. Akale gak digunakne. Malah disalahgunakan kanggo ngakali kancane. Kanggo ngakali wong liya. Walahum adhanul walahum a'yunul la yubsiruna biha, dipun paringi mripat sing iso ningali tapi mripate gak tau digawe ndelok kekuasaane Gusti Allah, tapi disalahgunakan pisan digawe ningali maksiat. Akale dige ngakali kancane, mripate digawe nglakoni dosa, ge nglakoni maksiat. Walahum adzanul la yasmauna biha, dipun paringi pengrungu tapi pengrungune ugi mboten digunakno kanggo kulak warta adol rungon kabar akhirat. Tegese gak tau dige ngrungokne ngaos. Gak tahu digawe pengaosan. Iki purik kabeh iki. Gak tahu digawe ngrungokne pengajian. Kupingi. Ulaika kal an'ami balhum abol. Wong sing kaya ngono iku mau luweh asor derajate ketimbang binatang ternak. Kok luweh asor? Nggih. Ulaika kal an'ami balhum abol, ulaika humul ghafilun. Wong sing kaya ngono ku mau lali karo pangerane, lali tugase urip ana ngalam donya, lali perjanjiane jaman dhewe tasih ana jero weteng, jaman tasik wonten ing alam arwah, janji karo Gusti Allah bakal melaksanakan tugase yaiku nglakoni ibadah. Bareng wis lahir ana ngalam donya dadak mblenjani kesanggupane dhewe. Ulaika kal an'ami balhum adol, ulaika humul ghafilun. Padha lali. Muga-muga tiyang sambur sing lali-lali dipun paringana eling. Sing asal mulane dosa muga-muga gelem tobat. Sing wis sregep ibadah muga-muga tambah sregep. Sing dipun paringi ganjaran penyakit kali Allah muga-muga paringana waras. Ingkang megawene gak dadi-dadi muga-muga dipun paringana subur rezekine. Nggih Pak, nggih Bu. Lan muga-muga terutama kanca-kanca panitia penyelenggara pengajian iki nggih kali Allah Ta'ala dipun paringana rizki ingkang malimpah ruah. Para rawuh kula jane kepingin ngaji rada dawa. Enten kirang langkung anggen kawula matur, kula nyuwun agungipun sih samudra pangaksami dhateng panjenengan sedaya. Monggo kita dongani nggih sadereng ndonga. Jarene para ulama-ulama salaf rumiyin nek kapan ngenene kempalan kawitana maca selawat burdah, nek kapan wis mari ya entek apa tutupen nganggo selawat burdah diwaca ping 3 mawon nggih. Mulai maulaya sholli wasal lim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim.
huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likul lihaulin minal ahwali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana wa ghafir lana ma mabo ya wa si'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij alal muslimin.